Anoman ingkang keduga ngadepi Senopati Ngalengka. Babuh. Ayo dina iki tak todhi sing dadi kadigdayanmu. Maju sejangkah tiban tangane Suta paweni kene marganing patimu. Janji ora tinggal gelanggang. Ayo tak ladeni untapke nyawamu. Tiba alon-alon. Mut. Suta paweni datan monggo puli omong sakrodaning Sang Anoman sigra kacokot janggane pedhot padha skala temah gletak ngatang-atang kaya batang jrebabah depani bantala nanging ngiling-iling Raden Suta paweni gena bebasan nyawa siji raga loro Raden paweni gena dupi ning kadangira pejah tanggaping gati sigra anglangkai kuandane kang raka waluya jati temah mulya gya majeng malih. Oit. Ayo. Wah. Ayo. Oit, canda.
paweni geno den cokot dening Anoman pejah tanggaping gati suta paweni sigra nglangkahi kuandane waluya jati Hut ayo tangi mutiar kowe out aduh walah dalah yo mutiar kowe out waduh mati aku Suta paweni Haradaya kowe. Paweni gena den cepeng dening Anoman. Mengkono sigra den dukumba mestakane. Pecah padha skala pinasti keparengan ning Bathara. Kekalihnya mati sampyo. Wah! Saya dalu araras abyor lintang kang kumedhap titisonya madya ratri lumrang gandaning puspita
Lire saldo palwon uting ranu Tresing karsanira miwah dening kanyut Manise lingira Gusti Ngestungkara jagat manik raja dewaku ya bandaku ya donyaku ya amal-amalku Jit pancene rasaku lagi gempal ya merga Senopati Ngalengka suta paweni gena dideng-deng kaya kendhang disugoke kaya kayu ning nyatane mlempem padha kapupuhing rana Madyalaga nanging iki kowe kok malah nyowanke bocah loro sing siji mono wujute lumrah-lumrah wae neng sing siji gegilani wujute monyet kaya dapurane Anoman Ilani sapa Jit Duh Kanjeng Rama Bragi kula aturi ndangu piyambak yo kowe sapa kowe wani sumalana sowan nun amit pasang Kalimantabe Tenopena ila duni inggih kepareng matur nanging saderengipun nyaosaken sembah pangabekti mugi katur wonten sahandhap pepada paduka ya tak tampa matur sembah nun sinuwun bilih dangu dhateng kula wingking saking dasaring samudra dene nami kula pun Pertala Maryam dene ingkang wujud rewanda menika rayi kula. Aku ora butuh ngerti. Ora butuh caturan karo wujude munyuk. Kowe Pertala Maryam, banjur wigatimu sowan ngarsaning ingsun. Duh sinuwun. Wale-wale menapa? Sowan kula wonten ngarsa paduka namung badhe ngawawu Sudarma. Krana manut dawuh pangandikaning Kanjeng Ibu, estunipun kula menika putra paduka. Njeng bumi nata ing Ngalengka. Sinuwun Prabu Rahwana Raja pramila sinuwun mawantu-wantu ingkang dados panyuwun kula mugi kersa paduka angakeni dhateng kula pinangka atmaja paduka Jawangkahanggra sesumbar katerbume gonjing kumaluta gontor katuk Gorore goro-goro banyuning kumambang mawalian ing bedakan nolo murang toto Pertala Maryam kowe kok wani ngaku-aku anak Dasamuka ki ibumu sapa merga Prabu Dasamuka ki garwane akeh tenan kejaba diajeng Dewi Tari isih ana Dewi Urang Rayung Dewi Satiwati, Dewi Sayempraba, Dewi Pratolawati, Dewi Tisnawati, Dewi Wisandi, Dewi Wiraksi. Lan isake meneh kepara wanita Ngalengka wis tau tak rasake kabeh. Banjur ibumu jenenge sapa? Inggih. Ibu kula inggih pun Dewi Pertalawati menika. Ibumu Pertalawati inggih kasinggihan mekaten. Kula putra paduka sinuwun. Yo. Nanging ora gampang dadi anak Dasamuka. Merga dadi anak Dasamuka kowe kudu duweni kasekten ingkang linuwih. Yen pancen kowe duwe kasekten kaya Kakangmu Indrajit, kowe lagi tak aku anak, syukur-syukur yen kowe duwe piandel. Ning yen kowe ora didigdaya, ora duwe piandel sing ampuh, malah kepara tak tugel gulumu piye? Inggih. Sowan kula menika kejawi badhe ngawawu Sudarma inggih badhe ngetingalaken dhateng kasekten miwah piandel. Kowe duwe piandel. Wujude apa? Menika wujudipun topeng gongso. Topeng gongso. Dayane menawi topeng kula nggih menawi kula watek sinten ingkang kula pandeng tentu badhe kalagar dening Agni. Topeng yen tok nggo
Sapa sing tok pandeng bakal kobong. Coba saiki buktekno Prabu Dasamuka pandengen kobong ora. Aduh sinuwun. Nyuwun sewu. Topeng gangsa menika dayanipun ageng sangat kula ngeman dhateng paduka sinuwun. Has. Dasamuka ki wong ampuh. Wong dodeng samaladeng. Aku ora iso mati mergo aku duwe aji Pancasanya. Pandengen, inggih, estuaken dawuh. Nyuwun sewu Rama. Wah, hei. Ah, panas. Hei, Pertolo Maryam, racutan topeng gongso ya. Kowe tak aku anak. Wah, hahaha, Wertala Maryam. Kowe pancen sekti pertanda kowe putrane Prabu Rahwana Raja. Kowe anakku ngen. Waduh. Matur sembah nuwun Kanjeng Rama Prabu. Duh sinuwun. Lajeng kula kados pundi? Kula pun triganggo nadyan wujud kula rewanda nanging kula menika inggih putra Paduka. Keparengaken dhateng kula sinuwun. Inggih Rama. Menika rai kula pun anom trigangga, menika adik kula teges menika inggih putra Paduka Rama. Wah, bangsat telek kowe. Natang Straweli. Rasudi aku duwe anak munyuk. Aduh. Nanging menika inggih putranipun Ibu Pertalawati. Ateges menika inggih putra Paduka Kanjeng Rama. Hei munyuk. Jenengmu mau triganggo. Inggih sinuwun. Wis, saiki ngene. Yen nyata kowe anak Pertalawati, kowe bakal tak aku anak ning ana syarate. Syaratipun menapa Prabu? Gawanen bandane Rama tekan kene gedene kowe bisa nugel gulune kowe bakal tak aku anak. Inggih nyuwun pamit. Ketek kok ngaku anak Dasamuka. Dit, ayo trigangga kae diawat-awati. Syukur yen iso ngaturke bebandane cedhis Rama. Yen ning ora iso tugel gulune. Inggih, ngestuaken dawuh klebu kowe uga. Pertala Maryam. Kowe wis tak aku anak nanging kudu ana lelabuhan dhisik. Kowe uga kudu mbudidaya patine Rama Wijaya Lesmana. Ngerti? Inggih, dateng sendika nyuwun pamit nyuwun pangestu.
Dewa Bathara. Padha-padha putrane Ibu Pertalawati Kakang Pertala Maryam distampa paswitane. Nanging kena ngapa? Aku kaya-kaya diduwa. Apa merga wujudku kiwanara? Rasaku kok malah dadi mangu-mangu. Apa bener yen to aku Trigangga iki anak Prabu Dasamuka? Yo. Nek pancen aku bakal diaku anak, nanging sranane kudu mbondo Prabu Ramawijaya bakal tak wujuti. Tak jujuke pesanggrahan Swelagiri. Golek lenane Prabu Ramawijaya lan Raden Lesmana. Yai Suwida mundi dawuhe Kanjeng Rama Sugriwa kabeh rewanda aja nganti padha lena nggone padha jaga. Aja nganti ana laku dom sumuruping banyu lan telik Mangendrajala. Inggih, ngesuaken dawuh para wanara inggih sami tugur menika. Lah ben lagi watuk aku. Bener kuwi, bener. Bener. Kethek-kethek kok do melek. Merga nek nganti lena, wah, kuwi ya ora apa-apa jane. Kurang bejane mengko nek ana penyusup terus nyolong Gustimu Sinuwun Prabu Rama, pidana kowe mengko mingan. Piye carane kudu do petamlek? Sapa sing ngantuk mripate dileleti lenga. Ben nek merem kepleset ra iso merem. Bendo pertama lagi kethek-kethek dodolanan nganu wae. Golek-golek kegiatan. Tinggo obah-obah. Kegiatan apa penake, Gong? Ayo potong remi po remi. Po domino. Apa slot?
Kok cliwik wae. Oke kok jane bendo melek ngono. Ayo, bener. Apik ngono kuwi ya. Ning ora kena nganggo duit lho ya. Suwito. Ora sak gedhakan iki mripatku kok kaya mbiyut ya. Wong iki mau ki torok tes. Dlah. Waduh. Sajake yo melu kena Prabawa kuwi mau. Waduh. Kula iki ngaten rasane kok ngantuk sanget. Wah. Wis le Joko gentenan aku tak turu sedilo-sedilo ya. Nggih, monggo. Monggo. Kok ngono kopi? Ora ono. Aku ora ndedet aku. Jan utang wae apa ya? Iki ngopo iki? Langsung mak tlebu ake. Tanpa angop monggo. Iki ya iki. Edan tenan kok. Wah, ya perkara iki ming anek ngene iki. Ora dilatih jempol sikil. Kuwi iki jijike. Ayo, do turu kabeh iki piye to jane? Mapan, ayo iki. Aku matek aji sirep bega nanda kabeh wae sing do jaga kena Prabawa. Terus do ngantuk turu kabeh. Wah, padu nggone Prabu Rama lan Lesmana. Yai Lesmana manut ature Yai Gunawan Wibisana si adilan pun Kakang aja nganti adoh utawa kudu tansah cecaketan kasinggihan Koko Prabu kados wonten leresipun kuwatos sing manah Yai Wibisana ngawegani mbok menawi wonten laku dom sumuruping banyu mengkono Yai Anoman kula nuwun wonten timbalan adawuh Kanjeng Dewaji jeneng sira wae aja nganti pegat ing kaprayitnan sira pancen tak keparengake caket kelawan panjenengan ingsun kang supaya angreksa marang kawidadan ingsun. Inggih boten langkung ngestoaken dawuh Yai Lesmana. Ora sak gedhagan iki pun Kakang rasane marupa banget. Satemah mbaliut ngantuk kula kok raosipun inggih mangaten Koko Prabu. Ya wis Yai. Lamun mengkono aja dipeksa prayogane ketang mung salipan kudu ngaso sarira ningkem netra Anoman ingsun nedya sare nanging nggone ingsun sare bakal mancing ana ing Gendhaga ngawakane mbok menawa ana bebaya kang nekani sira wae supaya ngreksa nggone ingsun sare ngestoaken dawuh monggo kula aturi sare sinuwun.
Dewa Bathara. Nadyan mung kedhawuhan ngreksa sembahku nggone padha saring gendhaga, nanging kok rasane ora karuan. Mripatku rasane kaya dibandul. Ngantuk banget. Ya. Yen mung turu sayipan wae tak kira ora dadi ngopo. Sing baku nggonku turu ora ados kok gendhaga iki. Wah. Tenan nggonku matek kaji sirep kabeh do turu kepara sing mapan ana kene padha turu kepati nanging iki kok ana wujude gendhaga apa menawa iki ingkang kanggo singidan Prabu Rama lan Raden Lesmana krana iki dijaga dening kethek sing ulese putih nanging kethek iki barang tak waspadake wiwit saka jempoling sikil nganti pucuking rambut kok kaya jebles padha karo aku. Ulese ya putih memplak, rupane ya padha karo aku. Mengko gek ora. Mbok menawa iki mung ngepasi wae mung madha rupa. Sing baku gendhaga iki mbok menawa isine Prabu Rama lan Lesmana tak colonge, tak gawene bali ing Ngalengka aturke Prabu Dasamuka. Weh lah dalah. Pandugaku iki mesti ana laku telik Mangendrajala. Katitik kabeh kang padha jaga padha kena perbawa kabeh. Banjur padha turu. Klebu sinuwun Prabu Rama lan Raden Lesmana. Mapan sare ana sak jeroning gendhaga kang dijaga dening Angger Anoman. Nanging gendhaga musna, mongko iki mau ana wujude regemeng. Weh lah dalah. Genah ana Duratmaka Angger Anoman, kula aturi wungu Angger. Pawan Wibisana nyuwun pangapunten ngantos keturon iki. Mongko Angger Anoman menika kecalan dos pundi? Gendhaga isi Rama ical didusta maling. Aduh gugu karepe dhewe. Sirahmu. Waduh. Wujude kethek putih padha karo aku. Sapa kowe? Aku Raden Anom Trigangga. Kowe kethek putih sapa? Raden Senggana Anoman. Wah, Senggana Anoman kowe. Yen ngono kowe ingkang kondhang senopatine Prabu Rama. Lah dalah.
Yen aku iso nugel gulumu bakal diaku anak aku karo Prabu Dasamuka rasa kakehan bebangal. Kowe maling manut tak bondo tanganmu. Kelakon bondo tanganku janji wis entek budine Trigangga babu kene merganing patimu. Salah. Wes, po. Sare. Kencang, Pak Pong. Wis, ora karu-karuan Anoman Serena ya, Nger. Pukulun sampun dipun penggak menika kethek murang tata. Aja dipisah kepiye? Merga yen kita Bandayuda karo Trigangga iki ibarate merangi tangan Lendesanti dengkul. Lho, kok saged ngaten Bu Kulon? Ayo, heeh. Merga nek nganti salah siji loro gedhening mati, wah bakal getun lan kelangan kita. Aduh. Kula kok malah bingung Bu Kulon. Ya wis, kula ndongae ya. Nalika lakon Anoman Duta mbiyen, kita sowan Dewi Sinta ing Taman Soka. Kita mlumpat-mlumpat lincah banget. Aku keplok-keplok saka dhuwur kono kae. Nganti menek uwit Togasari barak. Banjur kita memba dadi garangan putih. Banjur tiba ing panggone Dewi Trijata. Nah, kita weruh wentise Trijata. Wentis menika? Wentes ki pupu. Kita weruh pupune Trijata sing putih mulus ngono kae. Banjur kama kita korup. Kama menika? Nek ora ngerti kama ya banyu putih. Kama korup sawul sing kita masrahke kalpika marang Dewi Sinta. Banjur kita mabur lah. Kama kuwi mau tiba ing samudra ditemu dening Hyang Baruna. Banjur diupakara dadi bayi lanang nuli dipasrahke marang Dewi Pertalawati. Njur dijenengi Trigangga. Dadi Trigangga iki isih turasmu isih anakmu Anoman. Aduh, anakku, Nger. Aduh, Nger, jebul anakku. Mula kok kabeh sarwa jebles. Inggih Rama. Lepatipun ingkang putra nyuwun pangapunten lan pangabdi kula kok mugi katur Rama. Ya Nger, tak tampa gawe bombong. Pukulun kula nyuwun pangapunten. Ya mboya dadi ngopo? Mulane besok nek iki sing ati-ati. Ora kok njok jembabasan kaya ngono ki. Tujune dot durung bapak bucik. Trigangga. Kita kok darbe lekas kaya mengkono ingkang ngumpupi sapa? Inggih. Kula namung manut iku partikelipun sing ati-ati. Inggih. Kadang kula Kakang Pertala Maryam. Kula badhe dipun switakaken Prabu Dasamuka. Genah kita diclomprongke ngono kok. Gugu karepe dhewe.
Kethek putih genah senggana Anoman iki ya. Kowe sing jeneng Pertala Maryam, kowe sing wis ndeloproke anak Putri Gangga. Wis kejoderan saiki lelakone. Wis ngerti saiki yen Trigangga sejatine anak Anoman. Kepara saiki Trigangga malah manunggal karo kethek-kethek dadi balane Rama Wijaya. Ayo, Ndi, Rama Wijaya tak ninggu gathing sirahe. Nyo, tampanana. Ayo. Out, modar kowe. Wah. Ah, out, waduh. Wah. Out. Wah. Wah, pancen ngedapi-dapi tandange Anoman. Yo, nanging Pertala Maryam yo buk wis durung rumangsa kalah. Aku bakal nganggo topeng gongso. Anoman bakal tak pandeng mlosoh kowe. Wah. Oh, ayo. Wah, isih maju meneh. Kowe sing kalah. Oh iya, Dik. Lali aku. Ayo. Ndi kadigdayanmu? Anoman bakal namani. Oh, tampanana. Wah. Ayo. Ayo, sabato kowe. Anoman mengsah kalian Pertala Maryam mundur iki sareng kula pandeng panas sedaya awak kula. Oh, menika Pertala Maryam ngangge pusaka topeng gongso. Lajeng caranipun Pertala Maryam saged kawuh angger Anoman kula aturi majeng malih mbeta kaca pengilon inggih menika kaca Suryakanta. Mangke rak malah saged balik mati dening aku. Wah, mati aku. Wah. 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 Trigangga ingsun nedha nrima lan muji syukur dene wis bisa manunggal antaraning bapa lan anak. Uga manunggaling Trigangga ing Pancawati bisa nimbu daya kekuatan lan sentosa temah Pancawati tetep jaya hanjahing bawana.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.